Gusti ingkang Maha luwih. Gorahmu apa reng adek swara apike kok ngono ki reng? Asring-asring mawon nedha tekek Rama. Oh nek aku precel rumah saku. Pinarengna paminta kawula menyang temanten sakarone. Siaran iklan sik. Dumateng para abdi dalem kasuwun pangestunipun foto saking putra pengantin. Sumangga para abdi dalem keparenga paring pangestu dumateng putra pengantin. Ayo reng, bacone reng. Mugi manggih rahayu genya samya apala karami ing madyaning bebrayan ing jagat madya agung kasembatan kang sinedya guyub rukun atut runtut kanthi asih kalis ing sambi dawah langgam menapa nok wong ayu ali-ali kemawon ali-ali para kanca Nabila Campursari semangga. Keluarga saking pengantin Kakung, keluarga saking Jogja, kalian keluarga saking Ngawi kasuwun foto sesarengan. Keluarga pengantin Kakung saking Jogja, kalian saking Ngawi kasuwun foto sesarengan. Samang dia nenek udane deres nganti banjir ora usah dienggo gawe ngersula marah kepara disyukuri wae muga-muga
derese udan iki banjire sing kaya ngene iki padha karo derese rezekine sedaya para tamu. Allahumma amin. Padha karo derese rezekine sing kagungan hajat. Allahumma amin. Iki ana amin. Stres cah iki. Arep maca layang. Oh wis to. Tak kira ijik le ndonga. Iki kejaba nanggap campur sarina. Iki panjenengane Ibu Sarti siang niki ugi kepareng ngluwari punagi utawi ngluwari nadar. Kang menika nyuwun paseksenipun dhateng Bapak Ibu para tamu kakung putri nadar saking panjenengan Ibu Sarti ingkang mengkugati. Nadar angka setunggal Ibu Sarti kala rumiyin kagungan punagi mbok menawi Dik Tri Haryanti utawi Mbak manten lancar anggenipun kuliah ngantos pikantuk gelar sarjana keparenga titiwansi dumugi manten kepareng pun tanggapaken campur sari sing enek garenge weton sangkuriang woyo-woyo awan iki wis kasembadan. Angka kalih wayah Ibu Sarti ingkang asma Dik Ridwan kala rumiyin asring nandang sakit ngantos dipun operasi malah kepara dipun khitanaken pindah. Mbok bilih enggal pinaringan sehat saras kepareng dipun tanggapaken gareng. Lah gareng. Loro-lorone wis kasembadan ya Nok. Disekseni Bapak Ibu para tamu katitik kula siang niki saged sowan leladi wonten mriki. Luar punagine Bu Sarti ora nono jalma kang kepotangan lan mutangke tegese mugia karimanggih rahayu wilujeng keluarga Ibu Sarti pinaringan ayom tentrem teguh rahayu slamet tinebena saking sedaya godha pangrencana cinaketna kabagian kamulyan Bu Sarti sekeluarga tansah manggih gesang ingkang sarwa keleresan pinaringan panjang yuswa awet momong putra wayah pinaringan rejeki ingkang kathah melimpah lan berkah amin. Allahumma amin. Muga-muga sedaya memala saged sirna entek ketamplek kendang kentir keling sentir kecemplung kadung kali pengawan keseserwer ambles ilang musna kecocok-cocok kundang kayu donoloyo tulak sawan bali dalan. Umpamane para tamu keluarga Bu Sarti tak jaluk sehat walafiat. Allahumma amin. Yen ana sing masuk angin muga-muga ndang pinaringan sehat. Allahumma amin. Tombone mayar paribasan ditaplinjet mampet dibrudru lengopet kingsep disawuri sarem lerem tuncepi lombok abang ilang demit ora ndulit setan ora doyan. Uwi gembili panganane penyanyi sego goreng senengane gareng iwak bekecot senengane sing ibot layen batang klangenane sing ngendang. Musuh kok nduk sodo kawak sapu gerang godho mendak sengkala nyimpang rawe rantas malang putung dongane wis tuntas kok sing nata sego urung rampung. Gareng wayahe kucian golek mudin kene nek iso ndrindil ngene iki ora enek. Reng nun iki mau jemuahe jemuah pon pon 7 jemuah 6 ketemune 13. Lah iki kok gareng ki aja mengko liwat kuburan kono kidul mamu urung gua ireng. Sampun, malah pun gua ping 3 niki mau kok. Gua apa to, Mas? Gua larang. Oh, larang. Wis kasembatan ya, Nak ya. Tutuke langgame nok. Pilihanku meripat biru Sarana
mripat biru amriye bersulistya engkang marani yen takon isi atiku besok bersanono ali matur nuwun ya Matur nuwun. Langgam Jawi ali-ali sampun barang katur